Awe bilang awe ambelan. Iki si akeh sih. Rahmat cikal Rahmat. Bagi nang kono tembak lah. Tetap kayak air. Tadi Hujan panasan enggak? sini San. Kudune sering dikira dibalik. Kan kecap kayak air. Aduh. Ora kayak air. Panas. Lah yo Panas panas aja mikir. Lah sini loh. Nah, kene ngipasin alam iki ternyata. Lah sini. Awas ada ke sini. Ampun. Pasin alam bene, alam bene dibalik. Ih. Teroris sabdari. Lah kuwi pasar dewa. Emang. Kudu pasar sampe. Lah. Aduh ya pusing ngono. Puasa tenane pasar sae aja ndonge ora dibalik. Lane Pak. Ndonge kae. Lagi dari kesana kok. Oh iya. Makan dongeng. Aku di pasar. Sak ngene karo kuwi kok. Nanti kita dipangan biong. Apa? Panas banget. Dong, lah panas sih. Nanti kita pangan biong. Jangan papi deh. Ayo. Disunduk. Kulkas sare, Mbak. Lah, mbok kepe sare. Ayo juga. Juga. Aduh. Kayak juga kayak Iki arane tak. Supet, Dim. Supet. Capek. Heboh kan, heboh di sini heboh. Iki si lombe. Kono bolongane gede soalé, ya. Kene bolongane gede. Heboh kan berarti demoke heboh. Bude kan heboh banget.